Wes tadi. Kenceng kabeh iki. Velge jet anyar bolo. Arep di test ride, wis di test ride di anu kae yo. Iki detail-detail we. Velge ganti sadurunge kuwi. Velge kok siji tok, Wong? Hah? Sijine ndi? Apa? Velge kuwi. Ya tuku nek. Kan ganti. Oh, kok dicet kek yo? Piye bolo iki di tes ride ora bolo. Sing jelas kaki-kaki ini tok sing ganti iki. Mesinnya sih kayak langkah 68 ya. RG SHR. Rada ngebul sithik ya, Mu. Kuwi keborosan. Gari iki ganti arep ganti apa iki bro? Iki mau ya? Berarti sing jauh kan? Oh. Kuwi mau topik gini ya? Urung pas. Ning ngene iki geser-geser ngono ya. Terus sama iki standar iki. Kuwi arep di pasang ning kae bolo. Mega Pro kae bolo. Ngenteni arep dibuka iki ya bolo ya. Iki mau ya gur spek mesine gur munggah piston overbur. Overbur piston 65 ya bolo ya. Lah iki mau jarine top nokene urung pas, arep dicek top nokene boleh ya. Makane arep tak tes ride urung oke jare. Oke nyoba nek wis dipasang ya boleh ya. Oh di tes ride ya boleh.